pakai ulama. Wa amal qiraatu anapun utawi wacan Quran nopo wacan doa fal muhtaru mongko iku utawi miturut kaul kang den pilih sama kaya keterangan fi syarhil minhaji ing dalem syarah kitab minhaj iku usul sawabiha tumekane ganjarane wacan ilal mayyiti maring mayit wayang bagilan sayubyo opo aljasmu mantep bihi kelawan pendapat usul sawab li anahu krono setuhune makuria iku doa. Jadi penjelasanipun ngeten, menurut mazhabnya Imam Syafi'i rahimahullah. Mengantuk nanti wiritane HP di anu nggih dilong ini. Salam riyen gene Mas Aljabaran ngaji. Menawi miturut mazhab Imam Syafi'i niku mazhab kula panjenengan niku lho Bu. Sing tiyang Jawi lek ning ngendikan Syafi'i keplese ilate dadi shopping ini lho. Menurut mazhabnya Imam Syafi'i, anna shadaqata yasilu thawabuha ilal mayyit. Dados wacan Al-Qur'an, wacan doa ingkang kula panjenengan waos ingkang dipun tujone dumateng mayit niku usul sampai ganjarane. Ittifaq ulama mazhab Syafi'i niku ittifaq, mufakat, sepakat tidak ada khilaf bahwa kiriman pahala kita orang yang masih hidup kepada yang sudah mati itu akan sampai. Nah jantung ngeten niki lek dalil akal-akalan kan ngeten niki. Lek nih mboten sampai niku Pak yo balik kan ngoten nggih. Lah nyatane kan yo ora nek sing balik ngoten enten to donga balik ngoten enten. Mboten enten berarti niku dongane sampai. Lah niku dalil akal niku namung. Tetapi dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i yang beristimbat dari hadisnya Rasul maupun Al-Qur'anil Karim itu mufakat bahwa sedekah yang kita tasarrufkan untuk mayit, pahalanya kita kirimkan kepada mayit itu sampai. Kados ingkang kula panjenengan ngamalaken wonten ngajenge wulan Ramadan iki lho, napa megengan nggih. Iki dalilipun wonten napa para wali teng tanah Jawi niku ndidik kula panjenengan sedekah ancang-ancang dal badhe mlebet wulan suci Ramadan. Niki dalil niki. Kemudian di dalam kitab Syarah Minhaj niku Al-Minhaj niku sing dimaksud kitab Minhajut Thalibin ingkang dipun anggit dipun karang dening Imam Nawawi rahimahumullah. Itu menjelaskan bahwa yang dimaksud al-qiraah itu secara mutlak menurut qaul yang mukhtar, qaul yang dipilih di dalam mazhab Syafi'i itu pahalanya akan sampai kepada mayit. Maka kita harus yakin itu. Kenapa? Alasannya li'annahu du'aun. Karena bacaan qiraah bacaan Al-Qur'an biasanipun ngawontenaken tahlil, ngawontenaken khatmil Qur'an saderenge mlebet bulan suci Ramadan, itu hakikatnya semuanya itu termasuk min ba'di doa. Itu bagian dari doanya orang yang masih hidup kepada yang sudah mati. Dan itu punya dalil yang sangat kokoh. Menawi kula panjenengan sami maos, Kanjeng Nabi Muhammad menika kan nggih dongakne
tiang-tiang ingkang sampun sedo. Kalau wekdal sholat jenazah niku kan gitu kok niku hakikate. Maos Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Niku kan hakikate doa. Itu menunjukkan bahwa antara orang yang masih hidup dengan orang yang sudah meninggal itu ada silah, ada keterkaitan, bisa nyambung. Dengan apa cara menyambungnya? Yakni dengan bacaan doa. Wa madhabul malikiyati utawi madhabe ulama madhab maliki annahu iku setuhune kelakuan niku sawabul qiraah wa shadaqah niku la khilafa iku ora ana persulayan fi usuli sawabi shadaqati ing dalem tumekane ganjarane shadaqah ilal mayyiti maring mayit waktu lifa dan persulaya ake fi jawazil qiraati ing dalem wenane wacan lil mayyiti kedue mayit. Di dalam mazhab Malikiyah, mazhabipun Imam Anas bin Malik niki kalau sedekah yang ditujukan kepada mayit itu tidak ada khilaf. Sehingga sama dengan mazhab Syafi'i bahwa menawi kula panjenengan sedekah ngirim leluhur ngoten niku ganjaranipun saged usul dumateng mayit. Waktu lifa fi jawazil qiraati lil mayit, tetapi di dalam mengenai bab bacaan Al-Qur'an atau doa yang dikirimkan kepada mayit, ini ulama mazhab Maliki khilaf. Ada khilaf, tetapi kalau bab sedekah itu boten wonten khilaf. Dados ngeten lho Bapak Ibu, menawi kula panjenengan ngawontenaken slametan bleh iku biasanya bleh nopo? Blendok kan ya? Bleh ayam dia ngomong bleh. Bleh pitik niku kagem ngirim leluhur niku hakikate sing penting niku sanes ingkunge lho nggih. Yen najato dheweke kagem tangga ya penting ingkung niku nggih. Tetapi ngenten hakikat daripada ingkung sego urip itu dinilai dari sedekahnya nggih. Saged bernilai apabila itu diniatkan untuk sedekah. Dados ingkang dadosaken ambengan niku mangke dados pahala sedekah yang bisa dikirimkan kepada leluhur niku mboten suwiwine manuk dara kalih sikile bebek niku lho nggih. Mboten krana apeme lho nggih. Yo najato upami diparingi apem, diparingi suwiwine manuk dara nggih mboten napa-napa. Tetapi itu bukan di dalam rangka syariat Islam, tapi itu hanya budaya kemawon. Menawi kula panjenengan nekotaken punya keyakinan bahwa yang menjadikan sampainya pahala ini karena suwiwine manuk dara ben luhure iso miber wonten ngalem kelanggengan, napa bisa dikeki napa teker bebek niku. Kula panjenengan kok gadah keyakinan bilih ingkang dadosne makbule krana darane niku wae napa krana apeme niku sing boten angsal niku boten pareng niku nggih. Lah terus kula panjenengan mutlak kemawon nglampahi damel takir, damel ambeng niku mutlak dalam rangka sedekah. Nah, bentuk sedekah bagi orang Jawa nggih bentuke nggih ambeng niku kados ingkang sampun dipun wulangaken dening para wali songo. Fa asrul madhabi mongko utawi asale madhab iku karohatuha makruhi qiraah. Ini di dalam madhab Maliki berpendapat bahwa qiraatul Quran atau doa yang ditujukan kepada mayit niku asale makruh niku.
wa dhahabalan milih sapa al mutaakhiruna ulama mutaakhir saking mazhab Maliki ila jawaziha maring wenange qiraah wa huwa utawi jawaz alladzi jaro kang lumaku alaihi ing atase alladzi apa al amalu ngamal fayasilu mongko bisa tumeka apa sawabuha ganjarane wacan qiraah lan doa. Tetapi begini, menurut mazhab Maliki golongan mutaakhir itu menyatakan bahwa jawaziha ila jawaziha ini boleh, dan bacaan Al-Quran yang kita baca ditujukan kepada leluhur itu akan sampai. Fayasilu thawabuha ilal mayyit. Terus ngeten niki mumpung kemutan nggih. Kula panjenengan sami menawi badhe mlebet wulan suci Ramadan wonten tradisi ziarah kubur nggih. Menawi sedekah napa khatmil Quran ingkang ganjarane dipun tujuaken leluhur niku kula panjenengan sampun bahas wonten pertemuan-pertemuan sadèrèngipun nggih. Niki ngeten. Terus sakniki dalilipun ziarah kubur wekdal manjing Ramadan niku lho, niku napa? Kanjeng Nabi niku napa nggih nglakoni ziarah kubur ngeten. Kanjeng Nabi punika kaitanipun kalih ziarah kubur wonten awal masa Islam niku dipun larang ziarah kubur niku. Dados rumiyin Kanjeng Nabi nate nglarang ziarah kubur di masa awal-awal Islam. Alasanipun napa? Aqrabul jahiliyah, karena dekat dengan zaman jahiliyah. Karena imane tiang Islam wekdal niku tasih dereng kuat. Rumiyin tiang Islam dilarang nyembah berhala. Menawi niku mangke dipun angsali ziarah kubur niku sesuk malah ganti nyembah kuburan kan. Akhiripun di awal masa Islam ziarah kubur itu memang dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi pada masa berikutnya Rasulullah dawuhaken ngeten, nahaitukum an ziyaratil kubri fazzuruha. Maka kemudian Rasulullah beliau bersabda pada masa-masa berikutnya, setelah umat Islam imannya sudah tertata baik, kemudian Kanjeng Nabi dawuhaken, nahaitukum an ziyaratil kubri fazzuruha litudzakiril maut. Dulu saya pernah melarang ziarah kubur, tapi sekarang fazzuruha, ziarahlah kalian. Alasannya apa? Litudzakiril maut, untuk mengingat mati. Dados ngapunten tujuanipun kula panjenengan ziarah kubur niku mboten namung pados selfie lho nggih. Apa mboten namung pados status BA. Tetapi ziarah kubur itu tujuannya untuk mengingat mati. Sehingga wekdal ziarah kubur niku nggih kedahe adabipun dipun damel. Terus menawi ziarah kubur nggih damel busana muslim yang baik, kemudian baca Yasin, empun ngantos ziarah kubur gawane mek gur pecok tok niku. Ziarah kubur gawane pecok tok terus mboten damel busana muslim. Niki sing kula critane yang besoleh mriku nggih. Ziarah kubur niku namung gawe legging wetat. Wambine pun you can see apa namanya jenenge. Lah niku budal ziarah kubur lah semacam niku. Nauzubillah min dzalik. Padahal tujuan ziarah kubur itu selain mendoakan kepada leluhur, tujuannya adalah litudzakiril maut, untuk mengingat mati. Lah kok eling-eling mati niku ambine ora karu-karuan ngoten niku. Itu yang menimbulkan fitnah. Itu tidak boleh.
Maka ketika ziarah kubur pakai adab yang baik, kemudian tujuannya untuk mendoakan mayit. Nah ini ngeten, karena dulu pernah dilarang oleh Rasulullah, kemudian diperbolehkan. Maka mengikuti kaidah fikih bahwa al-amru ba'dan nahyi tufidul ibahah. Kalau ada larangan yang jatuh setelah ada perintah yang jatuh setelah larangan, rumiyin nate dilarang terus sakniki kok dipun parene niku tufidul ibahah, maka punya hukum mubah. Jadi hukum dasar daripada ziarah kubur itu awalnya mubah itu, karena jatuh setelah larangan. Akan tetapi kalau diniatkan untuk mengingat mati, untuk mendoakan orang lain, nah ini menjadi pahala sunnah, menjadi mustahabbah akhirnya. Nah, terus ini perlu ditoto tenan ini, ditoto tenan. Ketika ziarah kubur niatnya mengingat mati dan mendoakan mayit. Empun ngantos terus ziarah kubur malah tujuannya curhat niku. Mbah, aku iwangono mbah, utangku wakeh itu ora mbok iwangi udu nomor aku tidane mbah. Lah wonten niku mboten pareng nggih. Ndak boleh tujuan ziarah kubur kok curhat terus malah sambat dumateng makbarah, ndak boleh. Itu hukumnya musyrik. Kita datang ke makbarah tujuannya adalah mendoakan. Nah niki lho, terkadang ziarah kubur yang tidak mengikuti kaidah-kaidah akidah ini menjadi persoalan ini. Akhiripun kula panjenengan kalih tiyang Wahabi dipun tuduh bilih tiang-tiang NU niku penggaweane nyembah kuburan. Ini orang yang salah faham. Orang yang salah faham menghasilkan paham yang salah akhirnya. Padahal kita tujuan ziarah kubur tidak lain tidak bukan adalah mendoakan. Yang kedua, biasanya pula ini ziarah kubur niku betul apa Bu? Betul kembang. Kanjeng Nabi rumiyin apa ziarah kubur teng makame Sayyidah Khadijah yo betul kembang. Ya, kembang boren itu di mana? Mangan dulu nomor lima nih. Awan gandong nih. Boten. Niku sampun derek tatananipun para wali. Kembang niku sejatose niku dipun kiasaken dhateng hadisipun Kanjeng Nabi. Salah setunggalipun hadis niku wonten kitab Abi Zamrah niku. Nabi rumiyin nate nglewati makbarah, lewati kuburan. Terus Kanjeng Nabi mendet pelepah kurma disigar menjadi dua, ditancapkan di atas dan bawahnya makbarah. Tujuannya apa itu? Kata Nabi, agar makam ini mendapatkan berkah dari doa dari pelepah kurma sebelum pelepah kurmanya ini mengering. Sehingga pelepah kurma dan sebagainya itu sebenarnya itu juga wirid. Ketika ditancapkan itu sebenarnya juga mendoakan mayit. Maka di dalam kitab Mughnil Muhtaj karangannya Imam Syarbini itu jelas kata Imam Syarbini, yusannu wad'ul minal kirban tajridil minal akhdar. Tajridil akhdar niku sakjane maknane pang niku. Pang yang masih hijau. Justru Imam Syarbini pendapatnya malah damel lafaz yusannu. Disunahkan meletakkan napa niku cabang yang masih hijau di dekatnya makbarah. Atau bau-bau harum di dekatnya makbarah. Pendapatipun Imam Syarbini niki istidlalipun damel hadis Kanjeng Nabi ingkang memotong pelepah kurma niku wau. Karena dalam kitab yang lain dijelaskan memang ini Nabi mendahulukan memang akan mendapatkan pengampunan sebelum pelepah kurmanya mengering.
Terus dipun jelasakan pelepah kurma ini mendoakan wirid, berdoa kepada Allah, memintakan ampun kepada orang di dalam makbarah. Lah ngoten niku wonten tanah Jawi kalih para wali ana pelepah kurma niku mboten wonten. Enake biarak ngono. Niku dipun gantos kembang boreh. Niki menurut Imam Syarbini diambil bau harumnya. Dan dados ngeten Ibu pun ngantos gadah keyakinan bilih kembang boreh niku dingge mangan bae mboten. Napa dingge panganan dulu mboten. Ini memang ada pengkiasan dengan hadisnya Rasulullah ingkang sampun kawula aturaken wonten ngajeng. Terus ingkang paling akhir nggih, mumpung anu niki. Kondisi sekarang ini kan sedang viral bahwa ibu-ibu atau wanita yang menjadi pengantin bom niku lho nggih. Ini kan ingkang viral kan niku nggih. Ada sebuah penelitian bahwa ada pergeseran menawi rumiyin ingkang dados pengantin bom bunuh diri itu laki-laki. Sekarang boten. Sakniki pun bergeser pada perempuan. Kalau dulu namanya perempuan di dalam kasus terorisme itu kan menjadi supporting role, pendukungnya saja. Menawi sakniki boten. Beraksi sakniki. Justru menjadi sasaran. Mila ngenten Bapak Ibu, utamane ibu-ibu, kula panjenengan kedah kritis menawi ngaji wonten medsos nggih. Ketika ngaji ustaz-ustaz di medsos itu harus kritis. Pun paling gampil ngenten. Menawi enten ustaz wonten medsos dipun teliti, niki NU napa mboten wonten mawon. Ahlus sunnah napa mboten. Kalau Ahlus Sunnah wal Jamaah insyaallah ada jaminan bahwa tidak akan mengajarkan paham-paham radikal. Soalipun ngeten. Biasanipun enten gerakan hijrah. Dari hijrah menjadi mujahidah. Hijrahe apik, tapi lek mangke dados mujahidah artose dadi teroris, niku malih dadi mboten apik niku. Kalau panjenengan himbauan dari PCNU, Ustadz NU ketika ngaji harus menyinggung soal ini, soal upaya membantu pemerintah melakukan deradikalisasi. Enten dalil ngeten. Islam teroris niku agamane Islam. Sing lakoni teroris ten Indonesia niku. Tapi Islam bukan teroris. Ada teroris yang beragama Islam, tapi Islam bukan agama teroris. Ning ngeten Bu. Menawi enten ayat ngeten cobi upami enten ayat ngeten jenengan yakin apa mboten kali ayat Al-Qur'an Bu? Al-Qur'an pasti benar atau enggak? Pasti benar. Nggih. Terus menawi enten ayat ngeten pripun? Jenengan iman kali Al-Qur'an nggih sedaya nggih? Enten ayat ngeten. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kufar. Wahai orang-orang yang beriman, bunuhlah orang-orang kafir di sekitar kamu. Dengan purun nglampahi niki, Bu. Oh. Purun apa mboten nglampahi niki? Wonten lho wong ngantuk tidak jagungan ya nyambung.
Artosipun ayat, wahai orang-orang beriman, bunuhlah orang-orang kafir di sekitar kamu. Menawi jenengan pun nglampahi ayat iki berarti lah enek tanggane jenengan sing non muslim niku jenengan kalungi arit ngoten lho. Dadi rose jenengan purun lakoni. Iya toh, mak jenengan iki. Nah, itu ae. Nah, ngeten niki perlu dipahamkan bahwa ayat ini tidak memerintahkan orang Islam untuk membunuh orang-orang non muslim. Karena kondisine ayat niku ngeten maksudnya. Ayat niku asbabun nuzule wekdal orang Islam terjepit antara pasukan Romawi kalih musyrik jahiliyah wonten Mekah. Maka orang-orang Islam pada waktu itu kebingungan. Iki sing riyen dihadapi sing pundi? Orang Romawi napa orang musyrike dhisik sing diperangi? Karena niki padha-padha ngancem orang Islam. Padha-padha ngancem wong Islam niki. Maka turunlah ayat qatilul ladzina yalunakum minal kufar. Maka bunuhlah musuh yang paling dekat. Nah, musuh yang paling dekat yang dimaksud adalah musyrik jahiliyah dalam kondisi perang saat itu. Lah kok kula panjenengan teng Indonesia ngamalne ayat niki terus bacokan kali tanggane jenengan sikon muslim niku bener apa keliru? Kleru kathik nemen niku nggih. Pon wonten niku mboten usah dimirengno. Biasanya ngenten ayat niku sing paling kathah digunakne doktrin niku nggih. Akhiripun kuwatah ibu-ibu wayahe penak-penak wiritan HP dadak nyekel bom sak niki. No, bahaya. Pun mbok bilih wonten mawon nggih. Ranten niki acaranipun nggih teng griya nggih wonten acara nggih. Syukron wa tuntum bil khairi wal barakati wa najah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustadz Muhammad Robi atas pembacaan hujah semacamnya. Memasuki acara yang terakhir yaitu doa yang akan disampaikan oleh Ustadz Ubaidillah Edi Purwanto. Kepada yang terhormat Ustadz Ubaidillah Edi Purwanto kami persilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu alaihi wa sallam sayyidina rasulillah wa rahmana ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan shakirin hamdan 'alimin hamdan yafi ni'amahu wa yafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. اللهم إنا نسألك التقوى والهدى والعافية والغنى والموضع على الإسلام والإيمان. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا وتوبة نصوحا وحسن خاتمة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والجهل والغير. اللهم اجعلنا وأهلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada Ustadz Ubaidillah Edi Purwanto atas pembacaan doanya. Saya selaku pembawa acara rutinan ke-15, apabila ada kurang lebihnya saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma fiq ila waqtul tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bagi Bapak Ibu yang belum setor arisan, ini ditunggu di depan. Monggo. Hello.